tok wis ngajicit. Naratakan batin setiamu. Selendang biru. Iki asli garing tenan semantene pancen ngenten iki Nyai Elisa. Oh iya. Nggih. Mangga. Aku nek nggo mikir wong liya ngono kuwi. Oh, tergantung me. Coba. Selendang biru. Cengkoke. Leluhur saka ngendi ya? Nyai sapa iki? Kaya danyang wae. Garenge Kang Supan Bilung. Nggih. Tetap pada janjimu sedang biru. Masih bersama Wilujeng enjang Nyai Elisa, Mbak Elisa. Kang Enjang, Mas Bagong, Mas Petro. Nggih, wilujeng enjang ngapunten lho niki wah ngangsek dumugi enjing matur sembah nuwun sanget. Nggih, baton, baton. Nggih. Boten. Jenengan jan gemati dumateng kula lan kanca lan sedaya warga masyarakat lerep sembah nuwun niki jan dugi Nggih, Pak. ngancik madyaning gara-gara nenggani. Naminipun napa nggih nambah pasederekan Nggih. menika. Leres. Nek carane ki nek ngejak melek ya diewangi melek tenan. Alhamdulillah. Tirakat ya tirakat tenan. Nggih. Ngono to. Aja setengah-setengah. Padahal Lah, kula ini- pun angsal info Mbak Elisa jenengan Apa? niku nginjing-injing nggih ngasta to kados to. Nggih, Wah, jan. ngasto. Nggih. Kalau ndalang enggak. Oh, nggih. Besok ke Nganjuk pagi. Wah, jan. Oke. Iya. Bapak enjing to, Mbak? Enjeh, Enjing nggih. Wah, enjing enjeh. nggih pokoke kula namung saged nderek ndedonga muga paringi sehat selamat nggih Mbak nggih. Wah, Amin Mas Petro sepan nuwun. Istimewa sangat, amin, Panjenengan amin, ya juga Rabbal semoga alamin. semakin lancar, makin moncer, makin amin, bisa amin. ngerengkuh apa seniman-seniman muda. Amin ya rabbal alamin. Nggih, wah pokoknya seneng nek misalnya pagi-pagi ternyata yang nonton juga masih banyak, Alhamdulillah. yang mersani masih banyak, yang apa memang pecinta budaya sesungguhnya menika buktinipun warga wonten lerep menika Nggih. saestu mencintai budaya khususnya wayang kulit. Leres jumbo karo asmane to, Mbak. Apa kok cuma Lerep. apa artinya? Le menika lembah manah grapyak Lembah manah. semanak warga masyarakate. Rep. Karep tansah nglestareke budaya sebab warga lerep menika warga kang sadar bahwa budaya adalah jati diri bangsa. Elah. Ungaran Barat. Saya. Ayo ngasih tekan kok esuk-esuk iki. Sok nek ditanggap ning kecamatan. Oh, ngata. Ayo, dewe-dewe kok Nggih, agarane. Nggih, niki Nggih, menika. titilaksitaning gara-gara niki kala wau kathah pamundutan dangdut Mbak Elisa. Nggih. Nggih. Nah, napa pamunutanipun? Tadi sesi deman ada. Nggih. Gembira Loko ada. Gembira Luko ada nggih. Jenang Gula Senang ada. gula nggih Senang senang gula. konaturaken terus Nggih. podang kuningmu wis durung. Ora Podang ono kuning sing jalu sampun. sapa? Enek rek Ano tenan. nek Mas Agus karo Mas Eko. Kala wau sampun dipun pinangkani Kang Mas. Oh, Nggih, Kak. sampun Apa sampun toh? dipun pinangkani Oke, nggih. pun, berarti pun Nggih. diaturke. Nggih, menika napa kula nderek mawon. Manut Sutradaranipun kan panjenengan. Sutradara. Niki nganu jenengan derek ngemong dumateng adi wedoke jenengan nggih to niki Sinten? badhe derek paring bawa. Siap. Nggih, niki Nah, nduk Dewi Dewi, lho nggih. Dewi. Tapi Oke, biasane Dewi. minangkani kala wau napa jenengan gula nyun Jenengan telok gula. barang Oke. nggih. Barang. Ya, Dewi yo. Ayo Diri dikancani oleh. Mbak Elisa aja ndredeg, aja gemeter ya to. Nek ditakoni Wis sapa madang kok nderedek. Wis madang soto kok. Heeh. Wis. Wingi sanjang kalih larek. kula. Apa? Wah, aku nek ketemu Mbak Elisa rasane kaya arep ditalken, kaya ngerti-ngerti oh ditalken. Apa itu? Teh? Ditalken itu orang yang meninggal mau Maro diarepke. buka. Lah ngono kae. Nggih. Oh, apa aku yo kaya lemah apa men. Lah nggih, leluhur wau. Leluhur lah. Nggih, Nggih, Apa, monggo. bawanya apa? Nggih, monggo. Lumane wekdal mereka jeneng gula. Asmarandono. Oke. Asmarandono. Oh, nggih. Ya. Mangke dibantu oleh Nyi Elisa nggih, Duk. Kok nyanyi? Oh nggih, Kakak, heeh. Kakak Nyi. Elisa. Kayak leluhur lah. Niki nggih. Kalau da- Nyi itu udah nikah, aku kan Iya. belum Maksudnya nikah. Dalang lho. Begini Ya, Mbak, kan Ni penjenengan gitu juga loh, Ni. sosok dalang. Nggih. Ya. Ning kudu niku ra nyi. Ya. Ni. Oh, oh. Ni. Alah kleru mengke iye wae kok.
Ya beda. Lho wong basa Jawa ki bahaya ya Mbak Lisa yo. Ya beda Ketambahan setetek. saurup ki. Saurup. Mangke ndak dikira wis sambut silane ngakrami mahan ya. Oke, contone basa Jawa sing ketambahan saurup ki enek watu karo watu. Lho Kak beda. Watu ketambahan kae Dadi watu. Maknane beda nggih, heeh. Garu karo Baru. garu. Heeh, Nah, beda. turu karo turon. Ben Mas Aris bae iki sing Turon, jawab. Bu. Nggih. Lho jadi. Turon lho Nggih. wonten nggih. Monggo. Benten niku. Coba suaranya ya. Bu ejekku mujeng wae. Watu watuk garu garuk turu niku kalih turon. Bu, kok ra padha sik dhuwure mau. Karepmu lek ngeyel. Anu pun tinengaken menika nak Dewi nggih. Maaf ya ini kok kerengket ini sih. Ket. Kayak Kayak kegiatan Mbak malam. Devi piye iki karo Mbak? Kegiatan malam yang ini kita Kerengket. Pun sae. Jos. Ngati pawi Kondredek sih, aku madep sono lah. Ya. Deredek. Iya. Yang ngajarin siapa? Yang ngajarin bawahnya siapa, Mas Dalang? Apa ya? Yang ngajarin siapa? Enggak tahu, aku merungokkan. Oh, ngerungokkan. Iya. Merungokkan ki yo basa. Iya. Mendengarkan. Aku Najan langsung Mbak nyambung Elisa kok. itu anu basane Jawa sampean sing Nyambung kok apik. aku. Merungokkan. Melu Mbak Elisa. Pancen kayak gitu, cara belajar itu ada yang dari ini kayak tengen apa Tengen. mendengarkan langsung bisa Nggih, hafal. tengen. Nggih, tengen. Tengen kok. Ada yang harus Tengen. dicatat dulu Ya. baru masuk. Ini berarti kan mendengar langsung iso jul. Iya, tapi Nggih. nek hurufe padha ki macane ya sok beda ki engko beda makna kok, Mbak. Lah kok iso Metenteng karo metenteng lah beda. meteng-teng. Mekengkeng karo mekengkeng Oh, beda. iya. Lho ngono-ngono kuwi lho. Dadi Kengkeng. tengen. Monggo. Nggih. Luput. Luput pisan kena pisan. Nah, nggih, menapa? Sithik enggak apa-apa. Yen gampang luwih gampang yen angel angel langkung Nggih. Tan kena. Sik kendang. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Enggak apa-apa. tan kena tinumbas harta Bagus. Nggih, nyuwun pambiyantipun Ni Elisa. Nah, ndak nyi kok nek nyi kleru meneh aku. Nggih.
latihan joget alus kali Ni Elisa, Nduk. Elisa. Monggo. Ikut nembang jenang kula. Nggih. Bisa? Oke. Dados. Kowe aja lali merenangku iki ya kan mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani tatap setia, tatap setia, ya kan mas durung gawe kelon lan dewiku jiwa. Ning
bersilat iku watake wong lanang. Jenang gula kalajengaken manis menika. Nggih. Nggih. Nggih, ngaturaken Gunging Panuwun iki nganu kadang anem Nggih. ugi ngersakaken dangdut kala wau lumantar Bapak Suryanto nggih Bapak nggih. Nggih. Lah niki monggo niki nganu nyuwun ayang-ayang. Nah, Nduk Dewi kalih Mbak Elisa nggih. Nggih, nggih. Nggih, semonggo kadang apa mau Sriwijaya Production. Nggih. Nggih, monggo. Pun naturaken menika lagipun ayang-ayang. Ayang. Monggo Mas Ayang. Gatot Guno Wirama Mendo Asmara. Nggih Wih. menika piyayinipun. Ana mendo asmara bareng nggih. Senengane Monggo. sate kambing kok Mas. Ngaten Nggih. nggih. Kleresan kula nggih bakul le. Ayang anu musik kok Mas, slendro. Monggo. Oke, mangke siap Kusuma Wijaya nggih kata terang. Sriwijaya Laras Indonesia Agung Audio Sound System Jagoan TV Rejo Padang rasane ati kang nandang seni ping liya hanyawa aku kowe lapuh katresna kang langsung bagus sang jalu ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pajokan. Arep dumaga ngendi pacoban iki yen to aku sliramu ra diakoni senadyan dunya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisan tingkat kuwasa Mas kowe sing tak sayang ra lilo aku kudu kelangan Mas mustika
Kanjeng Dewi nuwun. mungkin bisa istirahat dulu. Nggih. Gantian dengan penyanyi yang lain, ngaten Nggih, Ece. nggih leres. Kalajengaken Niki- niku wonten ingkang ngersakaken Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Lan ugi ingkang lumantar live streaming wonten ingkang ngersakaken katresnan sejati. Nah, leres. Niki keranten ngeten Nggih. Kakanda. Kala wau nggih sejatose sedaya warga masyarakat lerep menika tasih kangen banget kalih Ni Elisa. Nggih. Tapi gandeng wekdalipun sampun sawetawis enjing piyambakipun kedah nerasaken napa darmaning jejibahan Oh, nggih to. Pramila nggih menika mboten kok ateges amit nuwun sewu nggih Ni Elisa bukannya tidak profesional bukan tapi karena ini sedaya mben murakapi ngoten dados Ni Elisa nyuwun sugata panglipur terakhir ya to tembang terakhir sesarengan kalih Nduk sinten niki kula Iki sinten? Nggih. Nganu. nganu Cindy. Mbak Yu kula saking Ponorogo adi kula saking Ada. Ponorogo nggih ngaturaken kok Kusuma Wijaya Oke. ngaten nggih Ni Elisa nggih keranten ajeng terbang wonten Nganjuk mongko nginjing pagi Rasa nangis, salah lagumu dinyanyi. Mbak Dewi lo belas dong maju. Cilar, aku ngomong Oh, sejatine aku ki nyawang Mbak Elisa ki isih ora pengen nganu, ora pengen petal aku Kakanda. Nggih. Nggih, Ni Elisa bersama Mbak Nada Citra. Siap. Ngaten monggo. Lunge makalan semi pos pitu ing taman sari manung manungsung wengi kalawan wulan endetari gambar arum sasmito sang kumbang wewayang rangsang pucuk sarine kembang kusumane ngantri mangsa wiji hinanti mamakri sajroning ati kang suci lintang-lintang pancerono antariksa api beli ayu sang rina kusuma mekaran semi puspita ing taman sari manglung manungsung wengi kalawan wulan endadari nyambarung sasmita sang kumbang wewayah rangsang pucuk sarine kembang kusumaning ratri mangsa wiji pinanti memetri sajroning ati kang suci lintang-lintang pancerono ngantariksa api bui ayu sang rina kusuma wijaya sang rina kusuma wijaya Sudah. Nggih, ngaturaken gunging anuwun niki. Sik. Niki sejatose wau rembuge ming dugi limbukan ning alhamdulillah kersa bonusi dugi
Goro-goro. Alhamdulillah. Kyai sing wicaksana nggih. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Ora, Elisa. aku nggak wicaksono. Itu kan tadi apa yang kamu bilang tadi? Nggih. Kalau Perjanjiannya. dalangnya itu kan ngomong sendiri. Oh nyambi ya omong namanya- dhewe takon dhewe Tadi sori apa? dhewe. Gendeng. Gendeng Gendeng. utawa edan. Ya, gendeng, Nggih. edan, petuk. Nggih. Wicaksono menika sedaya para warga lerep menika Leres. mergane nanggap wong gendeng, wong petuk, wong Nggih. ya. Nah, nggih nggih wicaksana nggih. Jek sing panuwun kathah lepatipun Nggih. anggen kulong lelipur nyuwun pangapunten ingkang kathah Mas Bagong, Mas Petro, Nggih. Mas Gareng. Kula nggih matur suwun pun dibonusi dugi gara-gara Oh, siap. Mbak Ni Elisa. Sami-sami semangat terus, Nggih. semoga kedepannya ngrembaka anggenipun panjenengan gelar kelir, gelar wayang nggih. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Monggo panjenengan nderek pamungkasing dedonga dumateng sedaya warga lerep mugi-mugi nggih. Kula nderek dedonga katur sedaya warga lerep, lerep ing lerep, lerep. Nggih, mugi-mugi sedaya mawon pinaringan kasarasan kesehatan Amin. tinebehno saking sedaya dijauhkan dari hal yang Marah buruk. bahaya. Nggih, dan semoga sehat dan diberikan rezeki yang lancar. Amin amin ya Nggih, rabbal amin alamin. nggih. Izin nderekaken Mbak Elisa warga lerep. Nggih. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Waduh, matur suwun. Selamat ya, Mas. Nggih. Semanten ugi kawula minangka dados batal atur saking sedaya warga masyarakat lerep ngaturaken agunging panuwun Siap. panjenengan kersa berkahi karaya-raya saking Kitha Garing Ngayogyakarta rawuh ing pengajap kanthi sewang-sewang nderekaken sugeng tindak ngatos-atos andum basuki nggih Mbak nggih. Nggih, salim Sembah dulu, nuwun. Wedih, salim dulu. Co, foto, Co. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Elisa nggih. Nggih, sembah nuwun. Siap Mbak Elisa pokoknya. Nggih nyuwun terima kasih srepek banyak. Metaraman, srepek songo Co, kagem